Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qaili fi kitabihil karim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist wa la yajrimannakum sana'anu qawmin 'ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin al-qail. Inna lillahi azza wa jalla tis'atan wa tis'ina isman wa man ahsaha dakhala al-jannah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyi al-'azim. Amma ba'd. Dumateng sedaya pirawuh ingkang kula hormati, monggo sadèrèngipun pengaosan kita milai langkung rumiyin, monggo kita sesarengan tansah nglahiraken rasa syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala atas sedaya karunia ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita sedaya. Kadhitik wonten ing kesempatan dalu menika kula lan panjenengan saged ndugeni acara rutinitas malam merebu inggih menika nderekaken pengaosan ugi istiyosahan. Pramila nikmat ingkang sampun kita raosaken menika monggo kita syukuri kanthi ikrar bil lisan biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Selamat ugi salam ka aturaken dhateng tujuan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun didik, Nabi ingkang sampun mimpin, Nabi ingkang sampun nuntun dhateng umat-umatipun, termasuk datang kita sedoyo, meskipun beliau secara ragawi menika sampun boten wonten ing alam dunyo, tetapi secara rohaniyah menika tasih saged kita raosaken arupi tuntunan ilmu ingkang saged kita raosaken saking wedaran-wedaran ingkang dipun wedhar dening para alim ulama. Pramila kangge hormat ta'zim, kangge menghargai, kangge ngelahiraken rasa mahabbah kita sedaya dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, monggo kita sesarengan tansah mau selawat dipun kanthi ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para para sedaya ingkang mulya, monggo pengawasan dalu menika kita mulai malih kanthi membahas tentang kajian fi sunnatihim ingkang sakmangke dipun tafsil utawi dipun perinci kanthi an sholatihim. Kados ingkang sampun nate dipun bahas
patokane warga PJT menika ketika ngaos khususipun wonten ing malam Rebu mesti selalu beto ukuran salat. Meskipun salat ingkang dipun bahas menika kajian amal fikih menurut ilmu fikih, tapi kajian alal fikih menika sak mangkih kita dunungaken, sak mangkih kita terjemahaken, sak mangkih kita perinci, sehingga sak mangkih saged kepanggih madluliyah sanggeng pengkajian khususipun dalu menika. Pramila nak kula lan panjenengan menilik wonten ing bab ilmu fikih, dadi sedaya kaum muslimin wal muslimat ketika anjumenengake fi salatihim, ketika dugi wonten ing qiraah suratul Fatihah, biasanipun sang musalli dipun anjuraken kan mawas bagian saking Al-Qur'anul Karim. Ewan dini wonten ing dalu menika alam tamsil ingkang badhe kita dadosaken sebagai pedoman minangka kangge ngaji ilmu sangkan paraning dumati, di antara surat ingkang badhe kita sedaya kaji ingkang nomor sepindah inggih menika manggen wonten ing surat An-Nisa ayatipun 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Innallaha ni'ma yu'idukum bih, innallaha kana sami'an basira. Ayat ingkang nomor kalih inggih punika 135. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qist syuhada lillah walau ala anfusikum abil walidaini wal aqrabin iyyaka nu'minu aw faqiran fallahu awla bihima falaw tabilu hawa an ta'dilu wa in tanu aw tu'ridu fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ayat salajengipun manggen wonten ing surat Al-Maidah ayatipun 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada bil qist wala yajrimannakum syana'anu qawmin 'ala an la ta'dilu i'dilu aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ingkang terakhir manggen wonten ing surat An-Nahl ayatipun 90. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha ya'mur bil adli wal ihsani wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagh ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Saking ayat-ayat menika kula lan panjenengan fa insyaallah dalu niki badhe dipun tepangaken piyambak kalian Allah, inggih menika satu di antara nami-naminipun setengah sangking 99 asma. Iwan dini asma engkang dalu menika badhe dipun tepangaken nak ningali menika ayat menika surat inggih menika asma yang ke-30 naminipun asma al-adli. Monggo sakderengipun kita kupas, kita kaji asma ala adlu menika langkung rumiyin. Kita membahas tentang terjemahanipun ayat-ayat ingkang mendukung dateng asma ala adlu.
perlu kula dan panjenengan ketahui bilih, meskipun Asma'ul Adlu menika mboten dipun tulis kanthi cetha mlela kanthi gamblang wonten ing Al-Qur'an, setidaknya ayat-ayat niki cukup mewakili bilih ala adlu menika bagian dari asma'ipun Allah. Jadi tidak harus asma' 99 niku tertera wonten ing Al-Qur'an. Meskipun Al-Qur'an menika mboten ngawontenaken dhateng Asma'ul Adlu kanthi jelas, tapi tenggene dasar kita yang kedua yang disebut hadis niku nerangaken bilih Ala Adlu menika bagian dari Asma'ul Husna. Pramila kersane kula lan panjenengan langkung gamblang malih tentang arti, tentang maknawiyah saking Asma'ul Adlu, monggo kita sesarengan simak ayat-ayat ingkang nembi kita mirengaken sesarengan kala wau. Surat An-Nisa ayat 58. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanat kepada yang berhak menerimanya, dan juga menyuruh kamu apabila kamu menetapkan satu hukum kepada manusia, supaya kamu memberikan hukum atau keputusan dengan adil. Alasane opo kok kudu adil? Innallaha ni'ma ya'idukum bih, innallaha kana sami'an basira. Sesungguhnya Allah memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepadamu. Sesungguhnya Allah adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Nak ningali menika dawuh, nak ningali menika ayat kanthi kacamata lahiriah apa anane sesuai dengan terjemahanipun, kula lan panjenengan seolah-olah tidak merasakan kehebatan atau tidak merasakan keindahan atau tidak merasakan sir yang terkandung di dalam madliyahipun ayat enggang nembe kita waos. Amargi anggenipun kula jenengan maknani niku apa anane. Lah nek cobi ayat niki dipemaknani, walaupun ayat niku tasih pas sama, tapi ketika kita berbicara tentang murad sesuatu yang dimaksud pada ayat tersebut, secara lahiriah koyok-koyok kui melenceng, tapi sejatine mboten. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sing dadi pembahasan dalu niki adalah bab tentang Asma'ul Adlu. Surat An-Nisa ayat 58 sing enten gegayutanipun kalian Asma'ul Adlu adalah wa idza hakamtum bainan nas antahkumu bil adl. Jika, apabila, ketika kau menetapkan hukum di antara manusia supaya kamu menetapkan dengan adil. Wa idza hakamtu nalikone seliramu iku ngukumi uang
antahkumu mulo hukumono bila adli dengan seadil-adilnya. Ayat niki memberikan gambaran datang kita sedoyo bahwa Allah menika nggadahi kekuasaan nyipto dateng sebuah pengadilan. Pengadilan engkang dipun maksud temeriki boh temeriku pengadilan secara lahiriah maupun pengadilan secara rohaniah. Nak pengadilan secara lahiriah mungkin saged dipun wastani pengadilan negeri utawa pengadilan agama, berarti niki hukum negara. Berarti pengadilan sing wonten ten gini sebuah negara niku adalah bukti bahwa al-adlu Allah dat yang maha mengadili, Allah dat yang maha adil niku ada mergo bukti fakta nyata ini memang ada. Lah gandeng ten mriki pembahasannya tentang pengadilan, berarti ketika pengadilan itu ada atau ketika diadakannya pengadilan mesti ono uwong utawa subyek sing bakal diadili. Berbicara tentang pengadilan berarti ono wong sing ngadili, ya ono wong sing diadili. Mungkin wong sing ngadili iso diarani jaksa, hakim, sesuai dengan asma al-hakam kemarin. Jadi intine pun tenggene Quran niki memberikan satu gambaran kepada kula lan panjenengan. Nak ning dunya iku wae ana pengadilan, apa meneh tenggene jagat gumulung nggih rupa wujude kula lan panjenengan sing disebut manungsa. Pengadilan yang ada di dalam diri dan yang ada di luar diri ikumu kabeh adalah bagian dari tajalli ala adlu. Lah sing dadi pitakon ketika kula lan panjenengan mengikuti makalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Sapa wong sing kepengin kenal karo Allah, mula de'e iku kudu kenal awake dhewe. Dawuh niki meskipun simpel tapi ketika kita kupas ternyata diri kita ini pun sebenarnya juga Allah. Cuman Allah sing pundi kula njenengan aja ngabrul. Engko nak sing diarani Allah sing ana ning awake kula lan panjenengan iku kok Allah sing diimani, ya Allah sing disembah, berarti awake dhewe bisa terjerumus tenggene kesyirikan. Mula sampe ana faham kanggo apa aku ibadah, kanggo apa aku salat, zakat, puasa, haji. Wong sejatine aku iki ya Allah, masa Allah nyembah Allah. Niki lho sing ndadekake menungso niku kadang terjerumus ten kene makom-makom sing boten diridhoi dening Allah. La pramila kula lan panjenengan kedah jeli dalam memahami kajian sangkan paraning dumadi sepindah malih Allah yang ada di dalam diri kula lan panjenengan iku
nak digawe bahasa sanepa majas kinayah ikulah sing disebut alif alaha alif lam ha. Nak alif alif lam ha berarti alif berarti hamzah lam fa. Lah hamzah lam fa niki juga tritunggal mulut disebut dinamai Allah. Tapi Allah yang berasal dari hamzah lam fa niki tidak boleh diimani, tidak boleh digawe sesembahan. Lah hamzah lam fa niki kudu tunduk patuh dateng alif lam ha sing sipate akbar, sing sipate gedhe. Lah pramila ana dawuh man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Nafasmu, nafsumu iku merupakan simbol saking Rabbmu. Jadi nak awakmu benar-benar kenal nafasmu, nafsumu, ya awakmu mesti kenal dengan Allahmu. Lah pramila bolak-balik mpun disinggung bab masalah niki dengan harapan mugo-mugo kefahaman kula lan panjenengan niki mboten salah. Sampai kula njenengan dadi warga PJT kok gagal dalam memahami kajian-kajian malam Rebu, bisa dijamin jenengan pasti akan mengantongi faham yang salah. Angger warga PJT niku wau kok fahami salah, sak obah polai, sak roi, sak kurunguni, sak ambuni, sak kerenteke, sak lintasane iku bakal salah kabeh. Lah pramila ngaji malam Rebu niki manfaate satu diantarane inggih menika kula lan panjenengan bisa berhasil anggenipun memahami tentang kajian sangkan paran ing dumadi. Insyaallah nak kula lan panjenengan berhasil anggenipun memahami sangkan paraning dumadi sing khususipun membahas tentang Allah lan dunungane, mesti faham kula lan panjenengan dadi pas, dadi bener. Nak fahami bener, tetep kula lan panjenengan akan selalu bisa berbuat baik dan benar. Malik tenggene ayat niki. Jadi sinten tiyangipun ingkang kepingin makrifat, makrifat niku ngerti utawa faham. Sapa wonge sing kepingin paham tentang Allah Al-Adlu, mula pertama kali langkah yang harus engkau tempuh, kau harus mencari di dalam dirimu dulu. Setelah kau ketemu dengan apa yang kau cari di dalam dirimu, baru kau nyatakan di luar dirimu. Niki adalah proses bermakrifat kepada Allah. Gandeng dalu niki kulonan panjenengan membahas tentang Asma Al-Adlu. Dasar pertama manggenten gene surat An-Nisa 58 ten mriki diaturake wa idza hakamtum bainan nas. Nek awakmu duwe problem, duwe masalah, mula ati-ati yo olehmu mutusi, olehmu memberikan keputusan agar tidak terjadi kedzaliman. Jadi niki mangke kulonan panjenengan bakal ngerti kira-kira selama niki proses urip kulonan panjenengan teng alam dunia ketika mengambil keputusan niku pas napa mboten sesuai dengan Asma Al-Adlu niki. Tapi bisa dipastikan sinten tiyangipun ingkang dereng makrifat dateng Al-Adlu
Mula setiap langkah ketika dia memberikan keputusan pasti tidak adil. Mergo piyambake dereng tepang makrifat dateng ala adlu. Lah mula ayat niki mangke sakit kita dadosaken sebagai pembanding, bisa kita jadikan sebagai referensi ketika mangke kelolaan panjenengan empun buka bab masalah asma al-adlu. Niki cuman garis besar kemampun. Engkang nomor kali tasih wonggin wonten ing surat An-Nisa ayatipun 135. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawamina bil qist syuhada lillahi walau ala anfusikum aw bil walidaini wal aqrabin iyakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa innallaha kana bima ta'maluna khabira. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang yang benar-benar penegak keadilan, menjadi saksi karena Allah biarpun terhadap dirimu sendiri atau ibu bapak dan kaum kerabatmu. Jika ia kaya ataupun miskin, maka Allah lebih tahu kemaslahatannya. Maka janganlah kamu mengikuti hawa nafsu karena ingin menyimpang dari kebenaran. Dan jika kamu memutarbalikkan kata-kata atau enggan menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala apa yang kamu kerjakan. Ten mriki ingkang dipun garis bawahi inggih menika ayat kunu qawamina bil qist. Jadilah kamu orang yang benar-benar penegak keadilan. Ten mriki juga dipun aturaken fala tattabiul hawa an ta'dilu. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu karena ingin menyimpang dari kebenaran. Jadi ketika ayat niki kita mirengaken lewat lesan, mesdine melayune alami kula lan panjenengan sing manggen tenggene pikiran kalian ati niku mesti mirsani dirinipun piyambak-piyambak. Mula nak ana dawuh he wong-wong sing iman, berarti ten mriki sing didelok imane ora wonge. Jadilah kamu orang yang benar-benar penegak keadilan. Dadi awake dhewe dipanggil dengan bahasa halus yaiku alladzina amanu. Awake dhewe dikae tugas jadilah dirimu sebagai penegak keadilan yang seadil-adilnya. Jadi ayat niki mangke insyaallah saged ndadosaken manah kula jenengan sadar bahwa selama iki awake dhewe niku tidak adil sama sekali terhadap apapun dan siapapun, bahkan terhadap diri kula lan panjenengan. Ya kenapa kok terjadi hal yang demikian? Bagaimana mungkin tidak? Sirah ngelu, awak pating greges, iku muka ben adalah tanda bukti nak awak edwi ora adil tur yo ora bijaksana dateng awak kula lan panjenengan. Dadi nyuwun sewu, panci pembahasan tentang dunungan niku harus benar-benar tahu cara Quran niku kedah mengetahui asbabun nuzulipun. Lanak Quran semasa Kanjeng Nabi Muhammad niku asbabun nuzuli mesti yo kejadian sing dialami Kanjeng Nabi lan sahabat-sahabate. Tapi nak dunungan niku bukan membahas, bukan mengkaji tentang asbabun nuzul sing terjadi ketika kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad lan sahabat. Mula ngaji ten PJT niki tidak harus membawa kitab-kitab tafsir.
Mergo napa awake dhewe oleh ngaji niki didelok lewat kejadian, lewat peristiwa, lewat sebab musabab sing dialami kula lan panjenengan. Lah sebab musabab sing kula jenengan alami nikulah sing diarani asbabun nuzul, asbabul wurud saking Qur'ane dewi-dewi. Lah mula ngaji ten PJT niku Qur'an minangka kaca benggala, kula lan panjenengan minangka sing maca, sing ngelu. Mula ketika kaca diadepke ning awake kula jenengan, sing ketinggal gambare tetep nggih gambarane awake dhewe. Lah nek kaca diwalik, kaca malah dielukke ning gone wong liya, sing ketok wong liya, sing peteng nuju ning gone awake dhewe. Lah nek kula jenengan nggunakake kaca kok kuwalik, senengane kok ngeloni wong liya, akhire kula jenengan ora roh kekurangan, ora roh awake dhewe-dhewe. Dadi niki penyebab utama kula lan panjenengan tidak bisa makrifatullah, mergo awake dhewe tidak makrifatun nafas. Padahal Quran minangka kaca penggala, hadis minangka kanca penggala, makalahipun para alim ulama nggih minangka kaca penggala, termasuk alam jagat gumilar niki wau kabeh nggih termasuk kaca penggala. Pramila ngaji SPD niki memberitahu kepada kita carane ndunungake Quran niku golek ana lewat peristiwane dewi-dewi. Umpama ten mriki ana ayat kok ngandhakake ya ayyuhalladzina amanu kunu qawamin bil qist. He iman. Awakmu kudu dadi penegak hukum yang seadil-adilnya. Berarti cara bahasa ati kulonan panjenengan iku sadar nek ayat iki ngekon kulonan panjenengan kon dadi uang sing adil. Jadi intine iku sing diperintah kulon lan panjenengan. Lah nek ana perintah kok kon adil dan bijaksana, iki mesti ana sebab musababe. Aku kok kon dadi jaksa, kon dadi hakim ning pengadilan negeriku dhewe. Berarti ana nek aku diperintah kon ngadili, berarti ana sing tak adili, ana masalah sing dadi bahan pengadilan. Lah mun nak kulonan panjenengan pun paham kaya ngeten iki, mesti kulon jenengan ngerti. Lah selama niki kula lan panjenengan tidak tahu nak di dalam diri kula jenengan ada pengadilan. Siapa hakimnya? Siapa jaksanya? Siapa yang dituntut? Jadi kula lan panjenengan kudu ngerti. Jadi sapa sing bakal diadili ini pun kula jenengan kudu ngerti. Siapa kira-kira yang diadili? Rogo, akal, pikiran, ilmu, wawasan, nopo kira-kira? Niki kula jenengan kudu ngertos. Soale jelas perintah niki kunu qawamin bil qist. Jadilah penegak keadilan yang seadil-adilnya. Ayat niki nggih dawuhake fala tattabiul hawa, ketika engkau menghukumi, ketika engkau mengadili sesuatu, aja sampai awakmu mengikuti hawa nafsu. Sampai ketika kau menghukumi sesuatu kok mengikuti hawa nafsumu,
tetep awakmu antak dilu ora iso adil. Dan niki mangke ketika kita sudah membuka asma ala adlu, kita nanti akan tahu, oh selama iki berarti aku ya durung ma'rifatullah ala adlu, mergo aku durung ma'rifatun nafas, di dalam nafas itu ada ala adlu. Ayat salajengipun Al-Maidah ayat 8. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisth wa la yajrimannakum syana'anu qawmin 'ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, wahai iman, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah, menjadi saksi dengan adil. Wala yajrimannakum syanna'anu qawmin 'ala alla ta'dilu, dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. I'diluhu aqrabu littaqwa, berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat dengan ketakwaan. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Semantan ugi ayat Al-Maidah, surat Al-Maidah ayat 8 niki juga memberikan perintah kepada iman. Wahai iman, jadi iman niku nak ditangkau, iman niku apa? Iman yo iman, iman niku alam, iman niku manggone ten alam, dudu ten gene ati. Jadi pembahasan kuabeh niku mesti ten gene alam. Alam niku alam, alam niku dudu Allah, alam yo alam. Alam dibagi alam kosong, alam isi, alam wujud. Allah itu ya ana ning gone kosong, ya ana nggone isi, ana ning gone wujud. Mula alam kuwi ngakani sekabehane. Balik ten gene surat Al-Maidah ayat 8. Jadi iman diperintah kunu qawamin lillahi syuhada'a bil qisth. Wahai iman, jadilah orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah. Jadi dawuh niki asline ayat niki nedahaken asline sing dawuh ki mboten Allah. Allah kuwi nak dawuh kuwi ora piye-piye. Lah sapa sing dawuh? Durung wayahe awake dhewe ngerteni. Jadi kunawang suli malih, jadilah orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah. Berarti niki merintah datang kulolan panjenengan, ning awakmu iku ada sebuah negara yang mana di dalam negara itu ada pengadilan, yang mana pengadilan itu tidak melakukan keadilan terhadap yang diadili. Kulolan panjenengan diakui atau tidak, selama iki awake dhewe jelas belum menjadi mukhatab dari dawuh niki. Mergo awake dhewe selama niki tidak bisa berbuat adil kepada diri sendiri. Oleh kulon jenengan tidak bisa adil mergo durung ngerti Allah sing duwe nama Al-Adlu. Mula bab niki kulon jenengan nggih mboten ngerti. Nyuwun sewu niki contoh kedhi. Akal kok sampai keliru oleh ngangen-ngangen. Pikiran kok salah oleh mikir, hati kok salah oleh ngerentek, tetap
dia akan diajukan ten pengadilan. Semanten ugi rasa, rasa sampai salah ngerasa ake anane Allah, iku tetap bakal dipersidangkan di dalam pengadilan ala adilu yang ada di dalam diri kula lan panjenengan. Niki nak mboten makrifat, mboten ngerti. Kula jenengan babar blas tidak tahu. Jadi sapa hakim yang ada di sini? Ya jelas al-hakamu. Siapa jaksa? Ya tetap al-hakim. Al-hakam, al-hakim pengadilannya ya tetap al-adilu. Jadi ten mriki mula mangke ketika pun komplit asma yang akan kita bahas niki, kulonan panjenengan fa'insyaallah sedikit banyak akan bisa mengatur, merombak, merevisi tenggini batin kulonan panjenengan. Mula selama niki kulon jenengan ki keputusannya selalu salah. Mula ayat niki ngandakake, hei iman, awakmu iki kudu iso dadi wong sing selalu negakke kebenaran karena Allah. Awakmu pun juga kudu siap menjadi saksi kunci dari permasalahan yang akan diajukan teng pengadilan. Mula aja sekali-kali kesaksianmu iku membawamu tenggene kebencian, mergo kebencianmu iku akan merusak nenggene aturan pengadilan iki. Lah mula kanggene wong-wong sing wis makrifat tentang ala adlu tetap dalam memberikan keputusan tidak gegabah. Contohnya meripat roh, kuping krungu, irung ngambu, pikiran sempat mikir, terus hati sempat ngerentek, rasa sempat ngerasa aki, iku mau kabueh tetep bakal diajukan tenggene pengadilan. Mula bisa dipastikan setiap saat pasti ada kasus yang diajukan tenggene pengadilane awake dhewe-dhewe. Permasalahan nopo? Tergantung wonge. Ana sing tumpek blek tenggene permasalahan wujud enten, tumpek blek tenggene permasalahan gaib nggih enten, uga enten sing masalah date dhewe-dhewe. Iku pun juga diajukan tenggene pengadilan negeri yang ada di dalam batin kula lan panjenengan. Niki hanya sekedar wawasan mawon dereng perincian. Ingkang terakhir surat An-Nahl ayat 90. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan, memberi kepada kaum kerabat, dan Allah melarang dari perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu dapat mengambil pelajaran. Coba temeriki rodok enten kejelasan kedik. Allah merintah. Coba niki. Niki mboten sah dikaji Allah sing gedhe. Niki diambil sangka alif lam ha. Berarti hamzah lam fa. Taruhlah pada diri kula lan panjenengan. Allah nak digawe Adam kali Hawa berarti Adame jerune kabeh iku mulah Allah. Nak digawe tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad berarti hamiyah lamfa berarti dhate dhewe isi wujud raga jiwa kali nyawa. Innallaha sesungguhnya Allah berarti raga jiwa nyawa kuwi yakmuru bil adl
telu-telune nak didadekke siji muni Allah, nak diperinci raga jiwa nyawa, nak didadekke siji muni Allah, kuwi merintah. Berarti sing merintah Allah, sing diperintah sapa? Lho niki dunungan. Lah nak kabeh iku mau Allah, ning kene kok Allah yakmuru merintah. Lah nak kabeh iku mau Allah, terus sing diperintah sapa? Ingat lho nggih, awake dhewe kudu paham jeli, kudu iso mbedakake endi sing perintah, endi sing diperintah. Nak tenggeni diriku lan panjenengan Allah Tritunggal wujud gaib dhate dhewe dhate minangka nyawa utawa roh. Gaibe kula jenengan minangka jiwa, wujude kula jenengan minangka raga. Berarti sing merintah iku mu kabeh, sing diperintah ya iku sing disebut batin. Yo iku ati, yo iku akal karo pikiran. Niki sing diperintah. Jadi ati pikiran niku nak bahas tentang Allah niku berarti koyok-koyok niku ora melu. Beda nak Allah iku Allah alif lam ba berarti kabeh. Mula alif lam ba kuwi dak tau merintah, lah sing perintah sapa? Sing perintah ya ora ana wong anane kok alif lam ha. Ya iku kosong isi wujud, wis entek dientek kosong isi wujud niku. Tapi nek hamiyah lam fa masih ada wong Allah dhewe ngomong, Allah dhewe matur lewat Jibril, lewat Muhammad, lalu Kanjeng Nabi Muhammad diteruskan ulama minangka warasatul anbiya bahwa sing disebut manungsa iku adalah ati, akal karo pikiran. Mula sing diperintah, sing dilarang, sing diadili oleh Allah iku tak lain dan tak bukan yo ati, akal, pikiran sing ana tenggene awak kula lan panjenengan. Dadi niki mula ayat niki dipun jelasaken Allah merintah untuk berbuat adil kepada siapa? Ya kepada menungso. Sapa menungso? Hati, akal, pikiran. Berbuat apa? Untuk berbuat adil dalam segala hal. Bukan hanya itu saja, wal ihsan juga selalu berbuat baik. Wa ita'idil kurba juga selalu memberikan sesuatu kepada kaum kerabati. Begitu Allah juga melarang untuk berbuat keji dan mungkar dan lain sebagainya. Lamulo sing diperintah untuk berbuat adil, berbuat kebajikan, sing dilarang untuk berbuat keji kemungkaran, sing diperintah makrifat iku ora ana meneh yo ati sak puno kawani. Ati iku janjane yo bagian dari alam. Lamulo ati, akal, pikiran ikilah sing dibebani, sing bakal dimintai pertanggungjawaban oleh Allah, oleh hamiyah lam fa minangka iki bagian dari alif lam ha yaiku Allahu Akbar. Niki hanyalah sekedar wawasan mawon. Monggo kita membahas tentang perincianipun asma'ul adlu. Pertama dipun kaji dengan kacamata ilmu alat. Asma'ul adlu, asma'ul adlu niku nak dipuntingali mawi kacamata ilmu alat, khususipun ilmu sorof, kawaidu sorfiyah, lafal ala adlu niki mestine
termasuk bagian dari isim sifat utawa isim mustaq. Mergo kabeh asmaul husna niki mbah niku wazan sima imbah kiasi ning kono tetep termasuk golonganipun isim sifat utawa isim mustaq. Lah lafala ala adlu nak dipun tingali saking ilmu sorob berarti sehote isim sifat isim mustaq. Gendeng isim sifat isim mustaq niku ono limo diantarane isim fa'il maf'ul, isim tafdil, sifat musyabahah, apa termasuk amfilatul mubalaghah. Iku mau kabeh masih misteri mergo durung iso disebut apa toh ala adlu niki termasuk isim fa'il apa maf'ul apa isim tafdil sifat musyabahah apa termasuk amfilatul mubalaghah. Dere ngerti. Lah niki kedah dipun tingali tenggene kaidah sorfiyahipun. Adakah tenggene ilmu sorof ing pundi mengku enam bab, yaiku dari bab pertama sampai bab enam, dari fathu domin, fathu kasrin, fathatani, kasru, fathin, domu domin, kasru, tani. Apa toh mangkih ono sing jenakane isim sifat anut wazan fa'lun ono napa mboten kira-kira mangkih. Lah mulo monggo kita kaji dengan kacamata ilmu qawaidus syarfiyah. Menurut Quran sing nembe mawon kulonan panjenengan pirsani, wau kulonan panjenengan nggih sempat maca idilu Allah ta'dilu uga anten lafal bil adli. Idilu sehote fi'il amar, Allah ta'dilu sehote fi'il mudore, bil adli berarti sehote masdar ghairumi. Coba niki dikaji kira-kira mangke asma ala adlu niki termasuk isim sifat sing pundi umpama tenggene sorot niku kira-kira melu bab pira niki mangke. Gandeng ala adlu minangka asmaul husna ditingali saking redaksi Al-Qur'an ala adlu niki mustaq dari masdar bil adli berarti masdaripun adalah adlan. Mesti wong Quran wis ngomong ngoten. Ora ana adalatan wa udulan boten, tapi ala adlu termasuk isim sifat isim mustaq. Jadi durung iso diwastani apa kok iki isim fa'il apa kok maf'ul lan sak panunggalane dereng saged. Salajengipun ketika ala adlu wis diketahui masdari berarti mustaq dari masdara ala adlu, ala adlu mustaq saking masdara adlan, berarti ndi kapan ana singgot ana lafal kalimah wis ditemokake asal kedadeane lafal utawa kalimah berarti mesti ketemu fi'il madhi mudhari lan sak panunggalane. Berarti ala adlu niki mustaq dari master adlan, berarti tergolong kalimah fi'il sulasi mujarrad bina esoheh mergum fa'ain lam fi'ili ora termasuk huruf ngilat wawu ya dan alif. Dadi niki lanak wis ketemu masdari adlan berarti madine mesti yo nak ora adala
adula yo adila. Mesti di antara tiga niku. Ewan dini fi'il mudhari mengikuti ngain fi'ili fi'il madhi. Lah mula nak dipun tingali tenggene Quran niki wau enten segot fi'il amar i'dilu. Fi'il mudhari anta'dilu. Berarti adalah ya'dilu adlan fahuwa adilun niki namine wazan kiasi. Wazan kiasi niku ala wazni fa'ilun mergo umume fi'il anut wazan fa'ilun. Tapi enten tapi nih, padahal nak dipuntingali saking redaksi adalah ya'dilu sesuai petunjuk tenggene Quran masdaripun adlan. Ning kene kenapa isim fa'ile kok anut wazan fa'lun yo iku ala adlu. Padahal biasane isim fa'il sing dianutake wazan fa'lun iku biasane dape mesti bab limo yo iku domu domin. Biasane berarti mboten adalah ya'dulu tapi adula ya'dulu. Gandeng Quran wis ngandhakake adalah ya'dulu bukan adula ya'dulu. Mula sigot al-adlu minangka isim fa'il ora dianus anotake wazan fa'ilun tapi dianotake wazan fa'lun. Jadi kudune bab pertama kudune adalah ya'dilu bab kedua niki mboten enten isim fa'il kok dinutake wazan fa'lun. Lah mula ikilah sing disebut wazan sima'i. Iki ora kena digawe pedoman khusus ana ing asma-asmaipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula garis besaripun asma'al adlu niki nak dipuntingali dari segi kacamata ilmu alat khususipun ilmu sharaf, ala adlu sayyati isim mustaq utawa isim sifat. Isim mustaq sifat sing pundi? Sifat musabbahakah atau amfilatul mubalaghah? Isim tafdil maf'ul atau isim fa'il? Ten mriki jelas bahwa ala adlu isim sifat ala wazni fa'lun berarti isim fa'il. Ingwantini fi'il madhi mudhari' dari al-adlu adalah adala ya'dilu adlan. Niki merupakan bab kalih yaiku fathu kasrin ala wazni fa'ala yaf'ilu mauzune doroba yang teribu. Mula akhirimpun kepanggih bahwa al-adlu niki termasuk segote isim fa'il ala wazni fa'lun. Jadi sekali lagi wazan-wazan isim fa'il sing ora anut wazan fa'ilun iku roto-roto mengikuti bab lima yaiku domu domin. Tapi ada pengecualian, kecuali jika isim fa'il tersebut termasuk bagian dari nama agungi Allah, niku termasuk pengecualian. Salajengipun ala adlu pun kepanggih sehatipun, berarti gandeng ala adlu pun kepanggih sehatipun berarti gerek maknan. Maknane ala adlu berarti erat. Jadi al-adlu niki nama. Ingat awake dhewe angger membahas tentang Allah berarti ya membahas tentang zat, sifat, asma dan af'al. Utawa sing disebut tritunggal yaiku nama yang dinamai dan yang memiliki nama. Yang memiliki nama disebut zatullah.
Nama disebut asma Allah, yang dinamai disebut sifatullah dan af'alullah. Lah iki wis ana jeneng al-adlu. Wis ana nama al-adlu, berarti nak ana nama mesti ana sing duwe nama ora ana meneh ya dzate dhewe. Saiki gerek golek sing dinamai. Endi sing dinamai al-adlu? Didelok gaib lan wujude. Gandeng iki awake dhewe membahas tentang Allah. Iya alif lam ha, iya hamiyah lam fa. Monggo kita kaji dulu tenggene Allahu Akbar jagat gumelar. Nak kulonan panjenengan berbicara tentang al-adlu tenggene alif lam ha, berarti Allahu Akbar, berarti memang ora ono sing ono kabeh. Nak sing ono kabeh utawa dijenengi Allah, berarti kabeh iku mau yo adil. Niki berbicara tentang alif lam ha, berarti kabeh. Nak kabeh ku berarti ora ono apa-apa, ya ora ono sapa-sapa. Nak kula jenengan kepengin roh keadilane al-adli, nak kula lan panjenengan kepengin sumber keadilane Allah. Ya wis, iki yang terjadi. Umpama niki diterjemahke umpama mawon. Ono pitik dipangan garangan, yaiku keadilan. Ono angin ngebrukake ribuan uwit, yaiku keadilan. Uang ketabrak mobil sangkir remuk, yaiku keadilan. Jadi berbicara tentang alif lam ha Allah sing ala adlu, berarti ya kabeh iku mau adil, yaiku adil, yaiku mau. Mergane apa? Ora ana sing diadili. Ora ana sing adili, ora ana sing diadili mergo alif lam ha, mergo Allah, mergo kabeh. Lah nek mangke berbicara tentang alife alif lam ha, berarti hamiyah lam fa, lah niki mangke kula lan panjenengan pasti akan berbicara tentang hukum yang ada di satu pengadilan. Mula ana hakim, ana jaksa, ana wong sing dikasusake. Lah mula nak kula lan panjenengan kepengin ngerti apa sejatine maknane al-adlu. Al-adlu iku maknane yo adil. Al-adlu niku maknane yo seimbang. Maknane iku sama rata, maknane iku mupodo, maknane ora tebang pilih, maknane yo podo-podo. Cuma nak ten Quran niki wau dipun aturaken ana kosota ana wasato. Jadi nak ten gene Quran dipun terangaken enten nama adil tapi mboten beto bahasa adilan. Tapi mbeto bahasa wasaton ugi kiston. Dan gini Quran disebutakan wa aqimul wazna bil qist. Kiston niku nggih maknane adil. Nggih sami dengan wasaton. Dan gini Quran niku nggih dipun aturaken bahwa di samping adil niku bahasa Arabe adalah adlun. Tapi tenggene Quran niku nggih enten sing boten kistun nggih boten adil, yaiku sing disebut wasatun. Tenggene surat Al-Baqarah 143 wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatun. Nah, dadi niki yaiku demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam umat yang adil. Wasatun bimana adil, padahal wasatun niku maknane tengah. Kistun maknane sedeng. Tapi ten Quran niki dipun maknane adil. Berarti sing dimaksud adil niku adalah tengah-tengah. Sing dimaksud adil niku tidak pilih kasih. Mula ketika kula jenengan berbicara tentang Allah al-adlu,
Nah al-adlu niku dipun kaitaken kalian alif lam ha, berarti yo kabeh iki maulah anane al-adlu. Lamula suatu saat nak kulonan panjenengan mengalami nopo kemawon delok roh krungu ngerasa aking ngrentek apa wae ten jagat bumi niki wau, ingat imanono yo iku maulah anane al-adlu. Wis ngono wae. Dadi awake dhewe jangan sampai ikut campur mengadili permasalahane wong liya. Awake dhewe aja sampai ikut campur. Jauh. Cawe-cawe kekuasaane wong liya. Kecuali awake dhewe memang berhak untuk membantu. Ning nak ora berhak aja. Iki hati-hati soalnya iki urip. Urip ono aturane. Nak awake dhewe ora ngikuti aturan, tetap kita akan dikenakan sanksi oleh Allah. Monggo kita telusuri malih asma al-adlu. Dadi al-adlu dat yang maha mengadili. Al-adlu juga bimakna pengadilan. Al-adlu juga bimakna seimbang, tengah-tengah, tidak pilih kasih. Adil itu ya sama rata. Berarti Allah al-adlu berarti niki berbicara tentang zat. Jadi sekali lagi, Allah kosong isi wujud, wujud ghaib dzate dhewe, berarti sing iso dikaji secara gamblang iku yo nak wis tekan wujud ghaib dzate dhewe hamiyah lam fa. Monggo kita kaji ning gone awake dhewe untuk memakrifati al-adlu. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Sapa wong sing kenal dengan al-adlu yang ada di jagat gumulung dirinya sendiri, faqad arafa rabbah, mulai pasti bakal kenal dengan Allah al-adlu sing ana ning jagat gumelar. Monggo kita check up. Al-adlu adalah nama. Setiap nama pasti ada yang memiliki nama. Yang memiliki nama jenenge dzate dhewe. Sing dinamai ana loro, nak ning nggone jagat gumulung disebut wujude raga karo ipe jiwa. Berarti iki berbicara dzate dhewe. Sing dadi pitakon nak ning kene ana al-adlu endi? Ayo endi kira-kira? Bisakah kita memakrifati? Jadi nyuwun sewu, awake dhewe aja dadi wong sing jahil. Maksudnya pripun? Allah itu bukan untuk dilihat, tapi untuk diimani, untuk diyakini. Lah Allah sing bisa dilihat dan bisa dinyatakan niku bukan Allah sing khusus diimani dan yang diyakini. Jadi kadang menungso niku terlalu berani karena kebodohane. Mergo apa dhek bodoh, ora golek piweruh, ora ngerti, akhire kewanen. Padahal ada sesuatu yang memang benar-benar disembunyikan oleh Allah. Dan ini memang tidak bisa dikaji. Isone iku memang manggon tengene alam. Jadi alam sing ning kono memang ora ana kata, ora ana swara, ora ana gambaran, memang ora ana apa-apa. Isarote Kanjeng Nabi ketika Jibril ditakoki kok dak jawab, berarti itu bukan wilayah Jibril, berarti mat awakmu munggah dhewe. Iku berarti Allah sing ora iso di makrifati dening Jibril iku ya Allah sing diluru
Muhammad ketika Mi'raj. Sama pengkajian koyok ngaten iki wau tidak bisa gambarake ngomong membicarakan tentang Allah sing bener-bener asli, asliun mahdud. Boten saged. Jadi niki mangke tetep jenengan kudu matosi piyambak ning syarate sebelum kita menuju tenggane alam sono awake dhewe kudu menggali dulu alam yang ada di bawah ini. Ora iso jujuk tekan kono. Boten saged. Kita kembali tenggane permasalahan. Jadi kalau kita berbicara tentang ala adlu, pengadilan yang ada di dalam diri kula lan panjenengan, berarti na awake dhewe kepengin mirsani nyatakake kebenarane ala adlu, memakrifati Allah Zat kang Maha mengadili, monggo. Tenggene awak kula lan panjenengan niki ana sing jenenge ati minangka identitasi menungso. Ketika menungso duwe ati, ketika ati iku dijenengi menungso, berarti ati iku bertanggung jawab dengan kemanungsanane. Berarti kabeh sing dilakoni ati iku mau kabeh akan mempengaruhi wujud raga niki wae. Lah mula endikapan ati nglanggar hukum, nglanggar aturan akal pikiran, yang nglanggar aturan tetep ten mriku ana al adlu. Contoh ati minangka tajali dari endah, iku mau ketekanan utawa kesentuh dengan A. Akhire ati duwi I rasa sing dijenengi kekarepan, keinginan. Umpama ati iki makrifat karo Allah ala adlu, otomatis iki dipersidangkan dulu. Ono keinginan rono. Mula ati iki kudu minta pertimbangan kepada hakim dan jaksa sebelum diputuskan. Awakmu entuk karep rono kuwi kapan, pas ketika apa? Aku pas lungguh denguk-denguk iku mau jugu-jugu ana karep aku kon mlaku rono. Lah kira-kira ronomu iku tujuane ning ndi? Ya butuhe rono. Mula tetep jaksa hakim tidak akan memberi keputusan, tidak akan mengizini rogo ini gerak ke sana. Mergo apa? Mergo setelah diajukan ten pengadilan, hakim dan jaksa tidak mengizinkan. Mula akhire rogo ora bergerak rono. Ning selama niki kira-kira kulolan panjenengan ngoten apa mboten? Kulolan panjenengan tidak mula ten mriki dipun aturaken tenggene Quran, ojo sekali-kali awakmu nuruti hawa nafsu. Mula kabeh iku mengikuti prosedur. Sekecil apapun ketika ati niki kesentuh minangka dadi tajaline dhate dhewe, aja sekali-kali awake dhewe mengambil keputusan yang salah. Ajukan tenggene al-adlu. Jadi tenggene iki ana pirang-pirang alam. Tenggene batin kula lan panjenengan iki ana pirang-pirang zat. Zat iku memang siji, tapi siji sing nggone pirang-pirang. Niki lah mula ketika kula lan panjenengan berbicara tentang ala adlu ten mriki, berarti pengadilan kula lan panjenengan selama niki koyok-koyok tidak aktif karena selalu salah. Contohnya mawon lah. Kula jenengan cara bahasane niki ngadili awake dhewe mripat roh.
nak cah cilik kae ngidak-ngidak tandurane awake dhewe sehingga tandurane do tugel do ajur. Coba kira-kira ngeten iki kula jenengan iki ngadili kae apa ngadili iki? Tetep awake dhewe ngadili kae. Langsung monis kae salah. Berarti nak carane kaya ngeten iki pengadilan kula jenengan nganggur selawase. Kudune pripun ayo adilono. Aku ati lewat mata dirohake kae. Lah terus ati iki kudu piye? Mula ayo ajukanlah ten gene pengadilan pripun? Pak Hakim. Kok kula enggak ada tanduran kula mirsani tanduran kula tidak cah cilik kira-kira kula kedah pripun niki nak mengikuti al-adlu mengikuti al-hakamu al-hakimu dan al-adlu ati mesti dididik deloken kae apa-apa kae sapa nak kae apa berarti tak delok wujude nak kae sapa tak delok jerone sing tak hukumi jabane pon jerone nak jabane berarti ngukumi raga nak jerone berarti ngukumi alami mosok sriramu wani ngukumi alami lah terus pripun Tuan Hakim kula kedah pripun hukum ana awakmu sih awakmu diwerahke kae awakmu kudu piye ojo berbicara salah dan benar dulu ojo cepet-cepet ngalahke kae ning delok engsik awakmu ayo konsultasi karo hakim dan jaksa onone wong kae ngono mergo dadi ngersake ngono e wondene tugel iku memang dikersake tugel lah posisimu iku sebagai apa? Sebagai menungso apa sebagai khalifah apa sebagai rasul nak sebagai rasul elekno kanthi sidik amanah tablik fatonah sesuai dengan tugasnya rasul ning nak sesuai dengan khalifah ngomong sak kecap wae aja ning kono memang khalifah iku mung nyampe akeh katane orang akeh-akeh sak kecap pun cukup ning nak awakmu sing mentu sifat menungsomu ketemune gregeten ketemune awakmu mesti muring-muring iki sing ora diolehake iki nak mboten konsultasi mboten diajukan tengene pengadilan negeri tengene awak kula lan panjenengan awake dhewe selalu salah niki lho sing jane ma'rifatullah al-adl mencari kebenarannya al-adl yang ada di dalam diri kula lan panjenengan sebelum awake dhewe ma'rifatullah al-adl yang ada di luar diri. Salah jengi pun jika al-adlu niki dipun kaji dengan kacamata hikmah sesuai dengan dawuhipun Allah walillahil asma'ul husna fadda'uhu biha aku duwi 99 asma mula sapa wae sing butuh marang aku apa sing dadi kebutuhan dunia akhirate ayo nyedak karo aku munajat karo aku sesuai dengan tuntunan sing wis tak paringake. Lamula gandeng Allah pun matur kaya ngoten niki wau gandeng dalu niki asma yang dibahas adalah ala adlu berarti satu di antara hikmahipun ala adlu adalah sinten tiyangipun ingkang kepengin ngresakaken keluargane anak bojo ugo warga masyarakat sekitar iso do anut rukun mula ayu awake dhewe kudu ngalahi ngekeh-ngekehake dzikir wirid asma ala antlu semanten ugi nek awake dhewe iku kepengin iso adil kepada diri sendiri adil tenggene keluarga rumah tangga adil tenggene masyarakat adil tenggene provinsi ini pun ayu awake dhewe kudu kendel wirid dzikir asma ala antlu sesuai dengan aturane langkung-langkung kudu diawali dengan kunci lan ditutup dengan gembokipun semanten ugi
Misalipun kulolan panjenengan gadai keluarga anak bojo wong tuwa, ketoke sikap prilakune kok ora nunjukake keadilan kebijaksanaan. Ayo. Duh. Kayak ono ijayah bahasane rupa napa wirid dzikir asma'al adli. Ewan dini kunci saking asma'al adli adalah bismillahirrahmanirrahim astagfirullahaladzim ta'allaka bihi adlillah. Dikit dipun wasa cekapipun dipun lajengakan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin aynil afita ditawam lamin lutfi adamailah minal in'am. Dikit dipun wasa cekapipun sakbek dan ini ku dikir la ilaha illallahul adlu dipun waw sampai manunggaling antarane akal pikiran hati nak pun manunggal terus no kanti dikir ya Allah ya adlu sampai menemukan titik nol nak pun ngoten ayu munajato ya adlu sesuai dengan niat karep hajatipun. Nampun ayo segera ditutup dengan subhana man adla fil ahkam astaghfirullah wa adubu ilaihi wasta'idzu minal amrad wal alam. Dipun wasa cekapipun dipun lajengaken Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin aynil yakin dewa in qulub lamin lutfi wa ala ali washabi wa kulli muhibbin wa mahbub. Niki nggih dipun wasa cekapipun. Salajengipun ketika asma ala adlu dipun kaji secara kacamata ilmu hakikat ilmu tarekat ugi kajian ala syariat mulo monggo kita melihat kepada diri kita masing-masing ketika tenggene alam hakikat kulolan panjenengan sing disebut ruh sing disebut rasa niki wau kesentuh akhire krasa mergo duwe peningal sing jenengane musyahadah mulo akhire kita dereng saged mastani. Lah gandeng tenggene awak kula lan panjenengan iki wonten alam sing khusus kangge pengejoan tanpa tajalli dari tumekoning zat utawa ketika zat sing agung nyentuh zat sing cilik niki enten panggonan khusus sing disebut sifatullah yaiku manggon tenggene jiwa tenggene batin kula lan panjenengan. Mula ketika zat sing nyentuh tenggene zate dhewe iku mau wis tajalli wujud gaib ning batin mula akhire awake dhewe iso mastani aku kudu nyakini ngimani nak iku mau temukaning Allah antelu dadi kudu ngimani dhisik nak wis iman awake dhewe kudu takwa maksude takwa apa yang harus aku lakukan aku harus siap mengenakan baju ala adlu maksudnya aku kudu bersikap adil dan bijaksana la gandeng dat sing tumeka iku adalah ala adlu berarti kaitannya dengan ala adil apa contoh sing saged kita gambaraken wonten ing ala adlu menika contohipun ketika tenggene ati menika kok enten karep enten keinginan niki adalah bahasa dat enten irodah kok ana karep kepengin salat bengi utawa kepengin adus bengi iki pertama kula njenengan kudu ngimani nak iki mau tumekaning ala adlu mula kudu cepet-cepet nyandang asma al-adlu artine kudu ndang dipersidangkan di pengadilan negeri akhirnya napa dirembukake antarane alam sesama alam alame al-adlu al-hakam kalian al-hakim sehingga alam niki memutuskan oke lakonono akhirnya gandeng wis dilakoni sifat iku mau wis dikai keputusan kon lakoni akhire akal pikiran nyentuh tenggene sel saraf sing ana tenggene raga akhire raga digerakake sehingga nglakoni adus terus salat lan sak panunggalane mula akhire kumpulan dari syariat toreko hakikat kumpulan sangka raga jiwa lan
zati dewi iku maulah sing disebut onone al-adlu. Mula kulolan panjenengan iku uripe sing mesti yo mung siji tok, la ilaha illallah, nganakake Allah, bukan nyebut, bukan eling, tapi nganakake Allah utawa jumenengake Allah. Muga-muga keterangan iki saged memberikan kefahaman dhateng kula lan panjenengan khususipun dalam hal mengadili diri sendiri, sehingga kula lan panjenengan dalam menjalani kehidupan mboten salah memberikan hukum kepada diri kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah ing wusana kula pungkasi kanthi ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.